cak kula waraga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi kaharajan kabegjan saha kawilujengan tansah kajiyo kasarira dumateng kula panjenengan sedaya. Kalih wonten ing kalihan menika kula panjenengan tasih saged rawuh saha ngarawuhi undanganipun Bapak Yanti kanthi mboten wonten satunggal alangan utawi kekirangan menapa. Salawat ugi salam muga kunjuk dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring pitedah wewarah arupi adinul Islam. Dumateng perundangan bilih panjenengan karawuh kan wonten ing balai wismanipun Bapak Yanti saprene dipun suwuni sabiyantu puji utawi doa restu bilih ing wekdal menika Bapak Yanti dawuhaken ingkang putra ingkang binarang asma anak Mas Bagus Slamet Nur Rahman pikantuk kalian Mbak David Supriyatin. Mugi adicara sedhinten dulung ngantos paripurna tansah pinaringan rahayu widodо slamet. Muga kalis nirsambi kala. Lan putra kemanten apabila minjang anggenipun bebrayan muga saged ndadosaken rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Apabila sampun kagian putra bilih minjang sampun ngancik dewasa mugi saged ndadosaken putra ingkang saged migunaning tumraping bangsa negara taat dumateng agami bekti dumateng ibu kelawan bapa. Hamba bilih mangkatan ingkang dipun suwun dumateng tiyang sepuh kalih kakung Sumawana Putri. Ing ngriki kula minggu kesulih saking dinipun Bapak Yanti hamba bilih wonten keluputanipun anggenipun paring pasugatan ingkang arupi dedaharan unjukan utawi panggenan ingkang kirang nyajeki dumateng manah panjenengan sedaya minggahi para pelandang ingkang kirang sopan. Bapak Yanti sakeluwarga nyuwun agunging pangapunten. Ing wedal menika Bapak Yanti ngawonten sekedar hiburan ingkang arupi seni paguyuban langen beksan sesarengan kaliyan karawitan Erik Wijaya ingkang dipun pangarsani binipun Bapak Suprat ingkang mijil saking Dusun Tulung Desa Pendawa Kumpul Kecamatan Sukorame Kadipaten Lamongan. Ugi dipun singkuyung kalian audio sound system ugi Erik Wijaya. Wonten kata lumpen ugi dipun liput kalian Erik Wijaya syuting. Ugi dipun pancar luaskan kalian radio FM. Kanthi Mbak Egono 9,8 FM.
Dening pengrewet ing siang menika dipun pimpin kalian juru kendang si tapak maut nggih Mas Jairin. Penggerong katindakan nyenipun Mas Sukri ugi Mas Tamsir. Wonten ing kairing sekawan Ibu Waranggono ingkang badhe panglipur dumateng panjenengan sedaya kula kapasrah pelandang sampur. Sadaringipun bebile mangke wonten keluputan kula anggen kula caos sampur hawit kula manungsa limprah kanggenan luput kelawan salah. Kula nyuwun agunging pangapunten. Dumateng perondangan cekap anggen kula matur hamba bilih wonten sisiping atur ingkang kirang nuju prana. Kula pribadi nami kula janjam nyuwun agunging pangapunten. Ingkang nembe lengser kala wau sampur panghormatan saking pindhipun Bapak ingkang hamugati. Selajengipun sampur katur undangan ingkang pinarak meja setunggal. Bibar setunggal mangke kalih 3 lan salajengipun. Lampahipun meja setunggal kairing gending gedhok jula-juli. Semoga kaya prukun karo kancane kaya ngene rasane tempe